Allahumma amin. Nggih. Pun lajengaken nggih. Pun lajengaken nggih. Sesuk. Kalih joget nggih. Oke. Nggih. Kalih jenengan. Kula enggak teng mriki nek kula etok-etok lak dalang nek kula. Yo nembah kok kalih buki to. Lagune Gembira Loka. Gembira Loka nggih. Dik Nawung pun sekolah napa dereng? Dereng. Oh, alah ngemben nek pun sekolah juara nggih kados mbake. Bajengaken mboten ajeng sekolah. Ah kok ora sekolah to pripun? Gurune dah tuwa-tuwa. Guru Mboten napa-napa guru niku ora kudu nek guru cah cilik-cilik mangke do guyon. Gurune do kasar kaya Pak Gendut. Wah, njenengan iki. Yo, monggo. Wingi dolan endi wong Nang Gembira Loka. dina minggu taun Gajahe Oh. ono ontane ono munyo-munyo ono sasan lewat apa ono pengen lan ono gandulane ono leren jajan tak eramu jiwa tak cilik muda-mudi ya sentilas bocah pisan dino minggu ayo mas gembira lupa. wingi dolan endi wong Gembira dina minggu tanduk Gajahe ontane ono munyo-munyo ono sasan kewan apa-apa ono pengen lan ono gandulane ono leren jajan seka eramu jiwa tak cilik muda-mudi ya sentilas bocah pisan dino minggu ayo mas gembira luka. Tepuk tangan. Nggih, Sampun nggih. sampun matur nuwun nggih. Nggih. Menika Mbak Indra badhe nyanyi napa mboten? Nggih. Keparang atur panglipur Nggih. ngarsaning pamirsa
Menika bawanipun Dik Wrenges, menika lagunipun mangke Dik Nawung. Nggih, menika Gu putrinipun Mas Gunawan. Nggih. Sampun siap Dik Nawung? Sampun. Iki lho egolane ngeten mangke nggih. Nggih. Sesuk dina Minggu Nabi